kaprabawan daya panganibawanipun Sang Guntur satemah kados sangat kaketeki jantung mritu ana negeri Jiwanegara. Wong asan ngandhayani merpijit krasa budi karsa wilangan. Inggih prana awrat ngembang laksitaning dharma dharmane sesrabukan. Kula pun Gusti terus ingkang sinaraya dening kadang
kula nganti putra bilang temanten agung menika yektosipun ingin sepisan bapa dalah ibu pisan ngaturaken sungkem salam taklim mugi wujud dhateng ngersanipun bapa dalah ibu pangugati ing mriki kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Soho ingkang kaping kalih kemarin kula nyuwitaken nak Mas Bagus Bribda Yuda Setyaki ingin titiwanci menika yektos badhe sungkem wonten ngersanipun bapa dalah ibu pamugati Surabaya Grayong agungipun inggih peparingipun bebasanipun berlundung suling anggenipun arsowan anggenipun ngabiyantara kepareng inggih badhe hamengku putrinipun inggih ponan penganten putri ingin keparing badhe sungguh wonten ing pahargyan agung ing titiwan punika. Pramila saking menika panjenenganipun bapa dalah ibu pisan kepareng hanampi putra penganten agung anggenipun ngabiyantara mugi saged tinampi kanthi longgar sodanganing penggalih. Dalah panjenenganipun bapa dalah ibu pisan namung suwini wonten ngersanipun pamugati sumangga emangke anggenipun badhe hanggulawenrah putra pinang kemanten kakung anggenipun badhe anggenipun wonten samudraning ingkang inggih kula pitados Nadiyanto menika lare bebasanipun sampun putut sampun cekap anggenipun binau utawi sinau nanging bab lelangen wonten ing bebrayan kula pitados bebasanipun tasih jujur dari utawi tasih ireng ing samudayanipun. Pramila semangga langganipun kula wonten putra pinang kemanten kakung wonten ngersanipun bapa dalah ibu pamugati sampun kasumat. Ini selanjutipun ing angka 3 paringipun bapa dalah ibu pisan inggih namung derek suka anggenipun mahadya ponan kemanten saringit anggenipun badhe wisuda kanthi gagah Jawi imitasi lumampah wonten ing tlatah Gunung Pati kanthi ujubing sedya namung hale derek suka sarta mujahaken puji syukur dhateng ngersanipun yang manon menapa ingkang sedya dening pamugati saringit anggenipun pahargya suta hamiwa singgi ponan kemanten saringit nenggih kusumaning ayu belinda misi saringana nak Mas Bagus Bribda Yuda Setyaki tansah manggih ing sukara ayu bebasanipun tinebih surekta tinanten kabagyan lakukannya dadosa pasangan ingin salami-laminipun lamun tinondiro ngantos dugi kaki inggih dados pasangan ugi ing sakinah mawaddah warahmah ingin salajengipun ingin mongko sekawan keparingipun bapa dalah ibu pisan anggenipun paraksowan wonten ing paringyan menika kanggo bilih mangke sampun puput pepungkane ngatur ateges sampun paripurna anggenipun derek ing kuyung lekasing sedya wigatos sing perlu pamugati paringipun lengser utawi medal saking kasilan kepareng wangsul wis mangkut ing wonten ing pelabuhan. So ingin kaping gangsal inggih kepareng namung derek dedonga ugi anggenipun atur suka dumateng orang saringit anggenipun sami jejodhoan
kami saking purwa kadhewasanipun sedya saged tansah sinanggung diri Gusti ingkang purba agung lestari rahayu tanpa pamit sedaya. So ing dalem iku siriksenan wonten ing ari akad legi utawi wonten ing ari ingkang pinastan rabite manis surya ingkang kaping 26 Januari warsa 2000 sinenglan surya sanggala wahyu judo pukuling pumurun dhateng perang Klaten saiki kanthi sesepuh sedaya kekirangan anggenipun maraswa kelinganipun Bapak dan Ibu pisan saha sakula waksanipun saking talatah pelanggan tartamtu tasih kathah kekiranganipun pramila lumantar kula nyadong pangsama inggih ing pasana sing wus luntur purnani atur talen hangu melem sarta ulung pengisih sarta mantuan pangitunipun para sepuh yang sepuh wiwah puji aturipun para kadang karo ing sampun sampe rawuh kula kangge ngatur dodo lajeng laksita sumangking karsa paringi pangudha kadang padono aturan-aturan kadang tutup hayu rahayu sagung buat bilih taufiq wal hidayah wa minaya wassalamualaikum